Apa? Duitku. Duit apa? Duit kok ngene sampeyan keyan. Aku karo nek wit kok. Aneh kok. Mas Ari 100 to. Ya karo sing ndengi ning kono karo muji ka. Piro? 35. 35 karo 10.000 karo 2.000 karo 5.000. Piro? Ora liyo wi. Enak 2.000 ne barang kok. Mas Te kalau wae 2.000 jere 10.000. Genepi 50. Pusap sik 5. Pegang, pusap. Masane mbok anggap apa aku pusap. Ya pusap ben sehat. Joget. Aku iki joget. Joget lha kowe lak joget dikai Mas Albi lha aku dikai wong aku ora kok nyapo-po kok. Ndang ah. Lah pusap sik malah kok lumba-lumba. Ngawur kowe dosa kan Mbak Yumu ngono kuwi lomba. Mujek rong tak kekno ngene mujek. Iso. Lah ngono nek dikai wong dadi pehno. Ya repot kok. Repot apa? Dompete ora kena tekukno. Gimana? Lah ta. Pusap sik tak genepi. Piro 200? Iya. Wes Bu apa? 200 kurang 50 to. Susuk. Ndang ah. Susuk sik. Wes. Lho, 175 ya genep 200 to, Yan. Kok 100 piye masa enek selawene diitung. Opo ne to? Duit. Iki kok pusap ping 5 maksudnya. Hitungan ya. Ya. So. Lho sapa nggak kruyuk-kruyuk nggak? Ditondi kok. Ya, Pak. Duitnya, Pak. Memang diwai ya, Pak? Pero kamu dia apa? Pak oleh 400. Lho, jerene 250. Lah bengi 200 lagi tambah 200. Wah, oh iya, Pak, kowe karo Makyem 200. Lho kok nek 50? Wes. Lah ngene, Mak, rambut wehno. Dintet yo, bareng-bareng yo. Wah, kok. 50 tapi tutup mulut. Gelem Gelem oh. Dintet gak oleh ngono. tetep tak singgahno karek garampe tak nggo Suwi barang ae disinggahno. Simpen ya Pak dia. Heh? Nek nyawer ki aja kakek. Lah pira ta? 10.000 apa 20.000 Tadi. tapi kan bolak-balik. Oh, ngono ta. Iya. Anggap kene 10 ya gengsi ta tuh. Gengsi. Penyanyine cantik ya. Lho, penyanyine akeh wi ya 20 apa 10 bolak-balik ora kenan. Lah ya ketak jono, kok dijono. Jono nyarane 20. 10 ngene to. Kok iso 20. senengane nyawer. Yo ben. Lah wong kenterah diujo karo ki lho. Piye? Ya piye Ujo, ta Piye? entar aku ben. Iki ben awet nom. Tambahin iki. Aku kok nek ning nggonmu ya ta. Mbak Peter oke arep mancing aku. Aku kok ningsar ta aku dipancing ning dhuwur. Sosial ngono lho. Piro nek nyawer? Piro nek nyawer? So 10.000 nanai. Tak jolo to. 20-an apa 10-an kan melo. Marah ngene piye? Iya kakek lho. Anu bapake Mbak sampe kemlin. Waduh ya bapak berasa nggih, Pak. Iya, nek bapakku. Lho, Ora tau kae dhuwit ndaku iki yo. lah wong ya apa ya kowe tok kok dhuwit tok ya Pak, kan ora tau ngentekno ya. Alah tau. Nek kapan? Apa tau ngentekno ke dhuwit Pakku. Ya ora. Kita lihat Aku kok nek gare anakku. Cocok aku yo. Alim. Mbak, ora to, Lah, aku piye? sing mlaku e. Mbak, aku pancing, Mbak. Pancing, Mbak, aku yo ngono to. Waduh, tak odokno aku kaya ganteng neh. Kaya. Lah mak mbok kek ndi? Lah iki rono. Wong terus aku ning ngarep nyalami celuk sam tangekno. Ora to, yo Lah tak piye? ngono dhisik to. beli. Lah kok nek mbok nek sampean joget sing nunggoni mak sapa? Ben turu ya. Yo dilu ae to. Aku dilu ae. Ben ditunggoni Demi. Dhisik. Dia tulung tunggokno bojoku ngono. Aku tak gerak-gerak. Lah terus bar joget mulai apa turu nggon aku? Iso turu apa ora ning nggonku? Aku. So. Nah, aku ki iso ae. Lah nek mak kok ya iso. Aku sing ae. Lah engko terus sing ngeterno mulai sapa? Ya mulai to. Sopir, Pak Sopir. Gomle. Pak Sopir. Ya, apa gomle. Engko joget ora ya? Enggak. Aku salah juga to. Sapa ora oleh? Sing ora mulai sapa? Akar ngene. Telek. Lah akar ngene. Ya wis hadrohane nek nang. Yo. Ya. Kok ben Piye iki duwite Sukiyem ditilap piye sekongkol yo. Dosa. Ulangan elek. Ini, kowe
iki nek kamerane mati ngono nek jawab iki. Gak ada dosa ngono. Tapi nek dikai gelem po. Mah. Lah wong lo gak krungu. Gak krungu wong udil-udil. Wong gak ro. Kandhane aku iki ngene ya. Mak aku yang ngger wajahe ketoke piye no mesti dhuwur. Dhuwur. Lah tibake kowe nyapa ta, Pak? Lah ngingeti cah-cah nglumpuk Yuli gak nek jere. Lah nyapa ta mbok pikir anakmu didongakne wis padha. Lah, Bu tani aku to sing anu. Mami. Lah ki lho apa jere? Jan. Terima kasih Mas, urung terima Mas kasih. Arisandro iki. Mas Arisandro. Karo anaknya kan. Kalau juga ke anaknya enggak toh. Mbak Ari. Kok tengen men nek duit. Alah lah. Bari wis padang ngono. Duh, Mas Aris ki sing nyangoni. Ya. Bos. Endi dire langsung. Mas Aris. Mas Aris. Nah, Ini kayak demen deh. ya. Aku nuwun Mas Aris. Mas Aris. Lu cekelan. Aku arep budal sik dadah. Anjir. Tiket dinas. Dinas aku arep. Kurang beneran. Ya ya ya. Yan.